Oh, teh ning grup ono sing takon teh ya. Nglinting guys, nglinting. Melok nglinting. Nglinting. Sana nglinting ki ngene iki nglinting. Kira para jeragane padha nglinting. Nglinting Tutorial. 2020 nglinting ngene iki. Tutorial ngelinting rokok. Pisanan ki nganggo kertas, guys. Iki nek Bar ki kudu kowe duwe mbako, ngerti ra? Ngono. Nek wis duwe mbako ora iso nglinting ya mati yo. Ngono. Nek wis lihe nganggo alat ngene iki. Tapi nek wis mati aja kon gotong tanggamu. Soale kowe ora iso ngakon wong wis mati. Iki dilinting. Wong blas. Lho, dadine ngene iki lho, nglinting. Iki aku ora iso nglinting iki ta. Aja nganggo kuwi. Nah iki bungkusan iki. Bungkusan. Ora sing kok jelek iki mau lho piye ta. Delok YouTube sik. Tenan, aku iso saka YouTube jujur. Iso saka YouTube. Ya nyalinting nang rek. Ya iki wae yo. Ngono tutorial. Ora sida tutorial, guys.